Sugeng siang para pemirsa, wonten ngriki kula wasilatul imro'ah ing pawarta basa Jawa. Warta Jawa dinten menika badhe ngembag mengenani program pemerintah ingkang nembe dadi pirembangan anget, yaiku mangan bersama gratis utawa MBG. Program menika dipunajab saged menyukupi kebutuhan para siswa. Kangge mengertosi kados pundi kahananipun ing lapangan. Sumangga kita pisan di laporan saking rekan najwa karorehan. Nuhun masila pemirsa kados nanggung dengan Pak Pirsani ing kula para siswa siswi saged ngarasakan sakate menu dalaran sehat saking program MBG dinten menika pun wonten menu MBG pemirsa mangga kula lan panjenengan wawancara ing pinten-pinten wonten SMA arane Bapak Nurima. Kalau saya gawe ini lagi kita senangnya ya anggar pas gajian ya senang soal duit ya. Tapi susah ya anggar tanggung bulan ya. Tanggal tua ya pengen udut pengen apa ya susah. Tapi ya dilakoni baik lah. Yang penting kita ya disyukuri. Mungkin kita disyukuri, juga enjoy, ya senang.